paring dedonga kagem wargane Mbak Ketel kabeh wae terkhususnya kagem Bapak Lurah saha perangkatipun juga Bapak Panitia matur sembah suwun sampun nimbali parang Garuda dalam rangka 17-an mugi-mugi kemawon sabubare nimbali ketoprak parang Garuda sedaya rakyatipun sak perangkate dipun paringi selamat milujeng boten wonten alang setunggal menapa-menapa selamat sing nanggap ya selamat sing di tanggap. Amin. Dawuh Ndara. Pakaryan Ndara. Alah sampun Ndara. Yen mengkon aku matur banget kelawan kowe kabeh. Wis rampung di pakaryanmu. Sawise kuwi terus gawe langan suku. Kanggo ngilangke sayangmu. Ngaten panci leres niku Ndara. Monggo tunggale. Menika sedaya para abdi saderengipun damel langen suka kala wau sedaya pakaryan sampun dipun rampungaken langkung rumiyin lho Ndara. Kaya mangkon. Menapa mboten pitados monggo dipun pirsani wonten pepunguran. Aku percaya kelawan kowe kabeh yo. Siji maneh aku tak jaluk kowe bisa menehi patulayan kabeh kanca ruangmu. Aja nganti kowe nganti nglirwakake kewajibanmu. Mengko yen nganti nglirwakake kewajibanmu, aku ku bakal pikantuk duka kawan laut. Kula sampun budidaya Ndara supados mangke sedaya para abdi dalah Gusti Ayu menika mboten dipun dukani kalian Ndara kakung. Kaya mangkono yo. Ing wis sawetara suwi Kanjeng Rama iki tindak. Ing urung kondur. Wah, cilaka genduk. Wonten kebatasan napa Rama pinjami? Wah, cilaka genduk cut kindani. Cilakanipun kados pundi Rama? Dino iki pahang pamalayu dikepung prajurit sangka Majapahit. Lajeng kersa panjenengan Rama. Ya, kabeh kanggo ngawekani kimen negara Pamang Pamalayu ora dikecak mungsuh. Rama nyuwun kanthi banget cut Indani kudu dadi prajurit rantai mas. Kanthi margi menika, Heeh. napa kula saking kuwawi Rama? Perkara iki mbah Masa Borongo ndak pasake kowe genduk. Yo, Kados pundi Ndara? menika wis dumugi. Lagi anu kedadian kaya mangkono, tak jaluk kowe kabeh kudu waspada yo. Datuk Indra Malaka. Hey! Hey! Di sana. Lewani lebu nang pamargi putri. Ana pejati. Nguya. Datuk Indra Malaka. Sik, jawatun Heeh. sapa tenane kang dadi aranmu? Kapernah apa karo Datuk Indra Malaka? Aku Cut Intan. Putrane Kanjeng Rama Datuk Indra Malaka. Putrane Datuk Indra Malaka. Hah? Lah kok guyu malah. Ora takon aku sapa? Mesti wae aku yo durung ngerti sapa sak teramku. Kowe sapa kisanak? Tepungki Senopati Rakembar jenengku. Senopati Ra. Hmm.
pangeran nggonku ngoyak karo wong atuamu dene kowe matur yen wong atuamu budal saka Pahang Pamalayu. Cut Indani ora dadi boyo pamo. Banjur apa sih mbok karep? Aku mau wis kondo yen to Kanjeng Rama lagi tindak. Mula kuwi sumingkir supamargi putri. Aku gelem sumingkir Cut Indani. Nanging sawise aku nyawang karo pasuryan. Duh, Cut Indani, kaya-kaya aku kena panah asmara sing kok tamake ana ing ragaku satemah kobar sajroning badan. Mula aku ora ketemu wong tuamu ora apa-apa waton kowe gelem dadi bojoku Cut Indani. Ngerten no? Aja gampang kowe ngandhake kepengin beni bojoku. Terus ki karuan aku bisa support Anane kowe belum bisa nampa katresnan. Mergo kabeh mau sepiro gedene katresnan sing kowe bakal tak tujuake marang kowe. Wong ayu ta lelo lelo
Ya kene kowe ra gelem numpuk katresnanku. Mergo aku ora ndeni rasa tresna kelawan kowe ra kembar. Mula saka kuwi. Wis ket karep aku kondo lawani ra ndeni rasa tresna kelawan kowe. Sumikira sapa pamargi putri. Piye? Sumikira. Apa aku kudu tumindak kasar karo kowe? Arep apa kowe? Ra kembar. Wis cukup semene. Mumpung durung aku tumindak kasar. Gelem ono ora? Ora sudi. Gelem apa ora? Ora. Arep apa kowe ra kembar? Pateni. Nek kowe arep mateni karo Intani ora kondang. Wong musuh kok musuh wong wedok. Mergo kowe licik, lho Indramalah. Kok bisa kowe kandhane aku licik? Ya kene kowe ra wani ngadepi Senopati ra kembar. Karepmu wis ora kena ndak pambeng. Niatmu kowe kepen nyekel karo aku. Iya. Ini aku ora bakal swara. Aku bakal pasrah bungkukan karo kowe. Ning sadurunge kowe kelakon rangket karo aku, sawetara aku tak ndongeng lakon 15 tahun sing kepungkur. Dongeng? Ya, kena. Nang sakwise dongeng ora mung cukup kowe tut Intani. Ya, aku bakal pasrah karo kowe lan putraku. Dongeng apa? 15 tahun sing kepungkur. Kowe duwe dulur sapa sing wis mati? Kakang Rakuti. Rakuti apa jeneng Rasmi? Iya. Tenane Rakuti lan Rasmi kuwi matine ora dikersake sing kuwasa ngono ora. Karepmu matine Rakuti apa jeneng Rasmi? Matine dipateni Punggawa ing Majapahit. Wong Majapahit. Kowe lan Rakuti. Kek kowe ngapusi aku. Gunapa aku kok ngapusi karo kowe? Untungku iki apa? Aku mung crita sak nyatane. Rakuti apa jeneng Rasmi? Matine dipateni wong Majapahit. Lho, kowe kok bisa-bisane kowe mbelani wong Majapahit? Kok bodho temen aku? Nek pancen kowe wis ngerti lakon, kowe selawase urip ning Majapahit tetep dadi Senopati. Saya-saya nek pancen kowe ngrumangsani duwe dulur dipateni liyan, rasane atimu piye? Ya mesti lara. Kowe Rakuti Rasmi kita gambarake godhong suluk. Diwolak-walik beda rupane, nek digigit padha rasane. Ya, saiki nek kowe gelem manut karo aku, kowe selawase urip ora dadi Senopati. Saya-saya munggah derajatmu dadi bupati. Sing kok karepe kepiye? Negara Pamalayu. Sak leker gendonge tak pasrahno karo kowe. Kalebu Cut Intani, kalebu putraku. Kira putraku ayune kaya ngene. Datuk Indra Kalaka. Ya, kabeh tembungmu lan ucapmu bisa tau gemi. Nyawaku sing bakal dadi lirune. Pinangka pasiksen lan kowe calon bojone Rakembar. Seksen. Wiwit dina iki Senopati Rakembar dadi satria mbale. Rakembar keplok ana kabeh prajurit ana ing Pahang Pamalayu. Majapahit bakal tak gawe Karangapura. Yo Intani, yo kaya ngene iki lho.
mangsane ra kembar. Kados mekaten Rama. Nanging apa sedaya wau sanes panjamipun resa. Sewu dalan waton pahang pamalayu ora dadilane wong Majapahit. Mula ayo padha ndedonga bisa kelakon ra kembar jongkeng negara Majapahit. Sesumbar goleki wong-wong Majapahit mongko rikala semana kuwi pamit lawan ratu ing Majapahit yen bakal gulung bandira ing pangkon. Mergo kabeh mau sing luput wong Majapahit. Ya kene kowe ngluput wong Majapahit. Ya kene ora. Sakwise aku sinampiran pangkat derajat nyang pundak kiwa lanteng jebul kuwi mung nganggo nutup-nutupi kaliciane wong Majapahit. Amarga apa? Mergo Sedulurku Rakuti dalah rasemi. Matine ora dikersake yang widiwasa. Nanging dikrenah wong Majapahit. pancen sedulurmu mati saka wong ing Majapahit. Nanging dulurmu kae luput. Rakuti wani berontak ana ing Majapahit. Nglumpukke kanom-noman nyusun kekuatan goleki Majapahit. Adya Warman. Rakebak. Kalamun Rakuti rasemi kuwi luput, jejere sesembahan kudu duweni pangapura karo kaulane. Pangapura yen ana kawula luput. Nek lupute tak anggap luput kang gedhe. Cilik gawe rusak, jongkeng kawibahan Majapahit. Cukup. Yen pancen Adya Warman ngeman nyawamu, ora usah melu cawe-cawe sumingkir. Aku arep obrak-abrik Majapahit. Aku pitaya kowe tetuanggane Dharma Putra nanging yen kowe kepengin ngrusak Majapahit, atepono adi Adya Warman. Lakon mati semua.